aku tak madang sih ya Tun. Oke Mas. Sarang muda laras, Erwin Widasote. Thank you.
Oh, wis gak ngantuk ta, Mang? Gak. Ora. Barengin entuk wedang paitan semangat. Ning ora iso diombe kok. Lah ngapa? Lah isine mung teh tok, lah iki apa kon mau njalukmu ya pahit banget lah kuwi lho dikeki teh ling akeh ben pahit banget. Pahit yo pahit ning yo ora kok teh tok ngene iki to, Mas. Oke, mau teh siji didom dadi loro mau. Oh, alah, murah teh kok ya. Wi kelakuane Erwin yo ngono. Ya ndang di anu tutup, Mas. Maaf ya Mas sing nyuting, aja rono-rono lho ya, aku nek glondor lho ya, hati-hati lho ya. Mulane aku rene iki ling nyuting gen gak ning kene, aku nek mundur mun nek bablas nono kan neman-neman, Mas. Nah nggih, nyeluwek soalé Pak nggone, Pak. Ya. Cengker bungmu. Oh.